butuh didoain ini masyarakat sini. Pates jenengan. Saya butuh didoain. Nah, Monggo. Doane apa? Doain, saya kan kemarin toh Pak habis patah hati toh. Ya itu didoain semoga saya sedang itu ngono lho Pak. Amin lho rasa. Raden Harya waraku Yo saiki ngaturake bintang tamune ya penggembira kita Mbak Eka uget-uget karo Mas Gareng Pacitan. Coba cak men salin rasa walang kekek cak. Ya nggih. Iki gandeng dagelan kok Jawa Timur Mas Gareng mesti ya walang kekek. Ya coba. Maka nggih ngurmati Mas Gareng dan Mbak Eka uget-uget. Dados. biasa jan serasi ya yen Mas Gareng joget walang kekek nyatane ya kewes luwes tenan. Mung Eka iki lho joget iki kok iso kaya denden sawah malah. Wong lek jenengan ngendikan denden sawah niku pun nek dulur mriki kon pun paham to Mas. Paham pripun? Oh, kula ki malah ki biasane bintang tamu kali jenengan niku nuwun sewu. Nuwun sewu teng mriko ngoten lek mlampah ngoten kok. Wah, iki Mbak iki, Mbak iki, Mbak iki. Bareng kula ngejak Mbak Eka munggah nuwun sewu lho Mas Cahyo. Pripun? Dagelane nyangking tremos. Wong kok awakmu nyambut gawe nang jenangan iki. Nang jenangan nang wates. Sing ngomong ning Medion sapa? Ya tegese awakmu
ki lho dadi dagelan semono lawase dadi sinden kondang. Nyapa? Ambok yo ditambahi dhuwurmu. Lho, iki ngono jenenge wong sing ngirit ora sombong, jenenge kuwi apa? Hemat pangkal kaya. Jare ngendikane Pak Yoyo kae. Hemat pangkal kaya apa? Lah iya to. Lah nek kowe ya, aku ngene iki ndandake seragam. Iya. Setengah meter cukup, nggih mlebet awakku cukup. Lah kowe iki dhuwur ngene iki nek arep buntel sok kangelan iki. Sok Kak, Dalam. lek jenenge sandangan penganggu. Iya. Kuwi ora dicocokne karo meteran. Heeh, lah piye? Ya patute wong nyawang nuwun sewu lho kados Mas Cahyo Pideksa. Heeh. Ngoten niku beskape sae, gedhe dhuwur ganteng. Bojone nggih pesinden, garwane ya pesinden. Iya. Bukesi ya cantik, ya kewes. Iya. Ngeten iki. Heeh. Ha kaya awakmu. Aku wong loro mlaku karo panjenengan mau apa? Kaya nyangking tremos. Padha kene coba. Aku ditekoki Pak Lurah sapa jenenge Munaji. Pak Munaji, heeh. Arek ning ndi to, Kak? Heeh. Bar tuku wedhus kurban, Pak, aku ngono. Lah pocok kono kok iso den-den sawah kene kaya trema sapa sing ora lara atine. Ya lara atimu awakmu didangu Mbah Lurah jarene ngono to. Lah aku dangu Pak Carik ya ngene. Awakmu rono aku budal ning pasar jenangan Nuwun Sewu. Nuwun Sewu Mas Gareng badhe tindak pundi arep guang batang. Oh tegese awake dhewe mlaku-mlaku karo gandengan terus sijine nyangking batang ngono to. Karepmu ngono to? Iya. Tuas tak kira aku batange. Aku Mboten napa penonton ingkang mriko wau nggih sami ngrasani. Pripun Mas Cahyo? Jenengan minggah sarimbit cobi manggandengan piye kalih. Nggih, Nuwun Sewu mlapahipun kula Keng mriko. Alhamdulillah, Nduk, manut Mas Cahyo, Nduk, ya Allah. Terus mlaku alon-alon mriki nggih. Nggih. Alhamdulillah siji, loro, telu. Ya ampun, sing putri kaya Sri Huning. Sing kakung kaya serigala. piye? Mas Cahyo. Napa? Iso gaglak kono lho. Lho kok iso serigala, paling boten gandes luas. Nyawiji dadi siji ya Nduk ya. Niki wonten laladan wates jenangan Ponorogo. Kandhane mula kena diomongne Mas nggih. Wong desa mawa cara negara mawa tata. Paribasane nek nang nggonku enek jenenge sedekah bumi, sedekah lemah, sedekah bantala. Ning lek kene jenenge bersih desa. Iya. Rena telu kuwi mau. Ning kulon kono enek sing ngarani legenonan ya ana. Legenonan enek kono ya eneng neh ngarani jenenge selonan. Apitan. Apitan. Ning sing bener kuwi jenenge sedekah bumi, sedekah lemah, sedekah bantala. Lho apa enek werdine dhewe-dhewe ngono kuwi. Ngenten to wong aku ki iso ngomong ya iso njlentrehne. Artine ono enten Sing sepisan jenenge sedekah bumi. Oh, sedekah bumi kuwi? Bumi ki tegese bungaing manah tansah migunani. Migunani tumrape masyarakat sing manggone sak dhuwuring bumi. Mergo bumi ya ditanduri, dinggoni. Terus enek napa meneh? Sedekah lemah. Lemah Kanggone wong sing wis bangun bali wisma, ya sing wong wis omah-omah, lemah, kalem-kalem muga-muga bisa gek gawe omah. artine kok iso Lho kandhane aku ki angger lunas yo ngene iki kok. Iya. Luar biasa jan bathok bolu isi ndut kowe. Isi madu. Madune njeglok ning ngisor ndut. Aja ndut. Apa? Iki isine pasir tras. Gone Pak Agus. Lho Pak Agus kok iki munggane dadi utekku ki isine ki gur pasir tras kaya. Ya, terus sedekah lemah enek sing keri dhewe sedekah bantala. Sedekah bantala artine Tegese yen wis kalungsur ban aja kulina tumindak barang sing ngala. hebat No, kok. dadi haji yang mabrur. Haji yang mabrur. Haji yang baik. Aja kaya nggonmu kae. Piye? Nggonmu kae haji tomat. Haji tomat kuwi. Budal tobat mulih kumat. Oh enek artine ya. Nek Haji Wahyu kae Ya Haji Wahyu ya tegese ya tumiba ning alam donya wong ki dititahne dadi haji kaya beliau Bapak Sumar Bagyo Gareng Semarang. kuwi anu Wahyu ya. Ora tapi Wahyu nggonku ke mergo
sawahe payu terus gue munggah gaji dadi jenenge Haji Wahyu. Haji Wahyu. Iya. Tegese haji sawahe wis Yu. payu. Munggah. Kok enek-enek apa ora nggonmu hajine? Ya wis kuwi tok. Ming Haji Wahyu kuwi. Lek hajah nggen ku enek. Hajah mutmainah. Oh, nggih. Hajah mutmainah. Mergo pancen wis tobat, biyen nun sewu wong wedok sing nuwakal banget, barang munggah kaji tobat terus mulih ditambahi jeneng ya kuwi hajah mutmainah. Tegesipun napa Mas? Biyen nalika urung hajah iku lino ngemuti barang sing ra genah dadi mutmainah. Niki kata sangat pamundhut Mbak Eka, Mas Ijin. Gareng. Tapi Mbak Eka ingkang dipun aturaken langkung rumiyin podang kuning rumiyin. Nggih, podang kuning. Nggih, nggih. Awake dhewe wong loro ya. Iya wong loro Ning kowe aja anu. apa? Aja body shaming ning aku. Ya ora, ya aku tak cocokne karo kahanan to, Kak. Ya ora to, ya kudune dialem apa piye ngono. Ya aku tak cocokne karo kahanan iki. Oh, ngono. Kaya kahanan Madangkara bengi iki. Nggih. Muga digungani kalih dulur wates jenangan Mas Cahya. Amin. Ngagemipun menika mawi coklat. Iki coklat biasa. Monggo dipun Nembang aturaken. sik yo, nembang karo Podang aku. kuning sak bawane Mbak Eka. Nggih. Senadyan wujud temong paksi Mas Cahya. Ya. alus manis nangsa make lho iki nek paman aku ngene lak ya kuwi tukon pira ngono lak ya ngono lakumu sing biasa ngono lho kok iso Iki mau aku dadekne kethek saiki adekne korban kok tukon pira usum wedhus lanang lho iki. Usum korban lho iki. sing dadekke sapa Oh iya ya wis manut. wasuwenggon kula lana Nonano. iki nyapa wis iso bawa coba bawa ndang Goleki lambemu ki lho biasa gak iso to nek bawa nek goleki melok bawa pisan lho cakepku mbok obok-obok. lho lambemu jengat Ya aku madakne nadane karo swarane kuwi lho. iya ndang Goleki si podang jana nah iya iki cengkok sabo kali yo ngene iki lho kok iso lho lho kok jenang ngerti kowe ngerti mak prot ngono terus piye biasa lho ora apa-apa aku mburi wis go cikra Lagi ibu. bunga hengatiku Anu. nyanding bisa dadi tombo. Nah, saiki gandeng Mbak Eka iki kondange uget-uget. Aku ngerti disebut uget-uget pancen joget iki pancen ya unik kaya uget-uget. leres Mas Ahyo leres Coba kaya apa pamerno uget-uget mu ning kene, mulai bar nembang langsung ae mulih ning Jumbleng. Dadi ki uget-uget ki nganu ya. Asale saka Jumbleng ngono. Iya. Masa aku dadi sinden telek kok iso. ora Eka Tapi nyapa? kowe ndodoko Oh. tak sentor Tapi aku bangga menjadi telek lho kok iso Nun sewu lho. napa
Bapak Kapolsek. Iya, iya. Bapak dan Ramil Bapak Lurah sekecamatan Jenangan kene. Iki tak kira mbok pejabat ngendi wae ora wani karo telek. Lah kok iso? Tenan kuwi telek kuwi senjata sing paling ampuh. Lah kok iso? Mbok sapa awakmu mesti kalah karo telek. Upamakno. Wani ngidak telek, sida pincang sikilmu. Elah. Kok iso lho? Lah iya kena telek anu to. Anu to. Ayo, yo ora. Upamane iki telek, tapi dak nek. Oh iya iya iya. Ning aku duwe. Ngopo? Telek apa sing ora mambu? Oh. Yo kabeh telek umume mambu. Ora mungkin. Mambu Telek ya, Pak. garing, telek garing. Alah salah. Telek pitik. Alah salah. Lho kabeh mambu. Ora. Apa? Lha apa? Telek dipoto. Mbok delok ngene. Reng. Kowe ngerti telek sapi jenenge apa? Ah tretong to, Mas. Telek pitik, Alah ya telek ya lencung. telek wedhus. Alah intil, Mas. Gampang nggonku ingon-ingonku 6 arep kangge korban blas. Pinter ya. Layak kowe jodohmu angel lah pikiranmu telek tok kaya ngono. Awakmu nek cara daran ngono, Mas? Sego goreng karo pasute kuwi iwak pitik digoreng karo iwak pitik entah seneng. Oh, pitik sego goreng no, Mak. Iwak pitik entah kuwi lho. Seneng. Ya emoh. Alah telek. Digoreng. Ngarep. Lah, lah, iki. Wah. Bareng telek digoreng semangat. Pokoke kowe cah loro iki sak rombongan. Iki kok iso awake dhewe iki lho. Jajal kuwi mau piye? Iwak pitik entah kowe. Ya emoh, goblok. Alah telek. Haram. Telek. Ndak Telek alah digoreng. Yo gelem. Lah. Ora percaya? Ayo. Reng, Ora percaya. Dalam masalah. sampean ayam goreng doyan. Ya nggih, niku remenan kula Entah. tane ayam Lek goreng. ayam entah, Empun. gumbal lek digoreng, Walah, seneng. Lho. panganane telek karo gumbal rek. Ora gur telek tok. Gumbal barang yo dimplok. Maka diaturaken podang kuning dados. Yuk. Esuk awane ngomah wis ora krasan. Ini nak anggolek sing tak sayang. Ya. Obeng midarang nggonku goleki. Ora krasa esuk awan nganti Oh. tenane
Sampun. Jogetane jan luar biasa Mbak Eka. Nggih biasa luar. Ayo. Niki lho kok Mas. Iya. Nggih. Niki enten sing ngersake tambal ban dhisik. Ayo. Nggih. Alhamdulillah. Coba Nduk nong karo ayo bir berdua bir. Ayo kaya apa. Nggih, pamun. Lah ayo. Iki lho reng enek loro iki lho. Ayo. Nggih, niki Mbak Birgita kali Mbak Wino. Nggih. Kak, ngene iki. Aku ngerti. Kawibawan wis kecekel. Heeh, piye? Nuwun sewu. Mbak Birgita, Mbak Birgita. Terus? Lah enek Mbak Wino. Heeh. Awakmu budal kabeh mesti abyung. Weh, tremos. Ora kok mau enek sing siji mau ora. Rada mendukung aku. Apa? Aku teko nggon bakul-bakul mau ngene. Gentone liwat ngono. Coba kowe ning tengah kono. Mbak, aku dengi krungu ceret-ceret ngono ora gur ngono tok. Sing ngrasani sapa? Sing ngomong sapa? Ceret ngono aku dengi krungu. Ngawur. Asline cepuk blewah. Ngono. Kowe ning tengah coba diapit Mbak Birgita karo Mbak Inong. Coba Mbak Birgita nyuwun sewu Mbak Birgita. Ya. Diapit. Oh, diapit. Iki mbok kapakne to, Kak? Lho kowe iki jare Mbak Birgita karo Mbak Winong cantik kok ora seneng nek dingonoke? Ya seneng, Kak. Piye? Tapi ya kudu kumatai dengkule. Ya mbok. Lah kowe dipepet ngono kok rumah saku rada ndredeg-ndredeg. Lho, Kak, aku kancane Kang Lamin kae dadi iso kugur cawang tok. Mepet tenan ya bingung. Kowe dipepet kok rumah saku enek muni matus ngono apa, Mang? Kuwi mau tremosku kecer sithik. Lu ini omong apa? Nih. Gue kagak ngerti Nah, omongan kapok lu. we. Iki saka Jakarta Omong apa? iki. Soalnya gue tuh anak Jaksel, Jakarta Kidul. Selatan ya ampun. Bahasa Jawa nih lek kidul. Layak tadi dienggo-enggoan ada tibo. Tibo itu apa? Tibo itu artinya glundung. Bayo, glundung. Seto, saya perlu tahu harus kan di Jaksel Bayu ini. Kan Jakarta Kidul. Soalnya Bayu. Oh, mulanya tadi kan ya tiba dienggo-enggoan. Ya, tadi numpak bis. Numpak bis ya, kamu tadi sangu teh gendul ya. Teh gendul. Nah, Selamat kalau saya Pak, saya mau doain yang cekak-cekak aja. Iya. Cekak iya Ya, nek. supaya endang-endang. Iya, pokoknya yang penting semuanya selamat, bahagia, sehat selalu. Nah, malah saya tuh butuh didoain ini masyarakat sini. Patos jenangan. Saya butuh didoain. Nah, Monggo. Dungane apa? Doain, saya kan kemarin Pak habis patah hati toh. Ya itu didoain semoga saya sedang itu ngono lho, Pak. Amin lho rasa ado-ado. Amin. Iki jomblo iki gareng. Masa ngono, Pean? Yen upamane aku ora arep awakmu ya tak golekne sing meneng. Siapa contohnya? Goreng. Iya. Iki ya jomblo iki. Enggak mau. kowe iki cuma ada ngono nggorin iki tak pawakane lemu. Iki angel golekane iki. Lemu ngene iki angel golekane. Enggak, tapi iki koyo apa yo modele? Iki lho. Alah kowe nek pamane tahun baru iki kok ning ngarepan disumpet memenak tor. Mbok padha. Gampang karo nggorin iki. Bahagia. Jan koyo pang janan. Ora kita reh bonsai kok ya Ren ya. Hah? Iya. Menungso mbok padane. Ya iso ngomongan gor karo aku tok. Lek ngundang aku ibu biasane. Ibu Pertiwi. Aku teko pondok ibu Mimi ngono. Mimi tenan? Tak gawake. Oh. Tak gawake banyu tajen ndek iki. Lah terus diombe apa? Terus apa ngono? Ya diombe to, Mas. Mulane saiki mlenture kaya ngene iki lak pergo banyu khusus banyu tajenku to. Ketoke kaki yen ora nyinden nyusoni goreng. Astagfirullah. Jaluke susu wedhus, Mas. Ki nek susu bendera, susu SGM kaya wong umume moh. Mencret. Mencret ki jaluke susu wedhus dicampuri betadin. Ki senengane. Lah Malah tombo luka kuwi. Yo diaturake malah garap Lambung goreng. rada sakit lambung. Mbak Winong wonten. Tambal ban. Ya. Oke. Monggo. Maka langsung kemawon jajos. Yuk, jadul.
rezekine tambah numpuk oe tambah numpuk oe tambah numpuk oe tambah numpuk oe tambah numpuk. Terima kasih. Alatku tak balik Ayune. dhisik. Ya. Kowe iki ceritane dadi tukang tambal apa? Tambal ban. Tukang tambal ban. Oh, ban sepur. Udu Lah, banmu. Yo Tak kira- tambal ban ki ya ban sepeda kuwi. Oh, iya. Dadine jaman rikala semono durung enek toko-toko sing istimewa kaya saiki wong tambal ban ki mlaku. oh ngono. iya. Ban apa sing medeni? Yo kabeh ban nek mrindis yo bakal medeni to. Oh, enek. Ban sepur yo medeni. Enggak, Ban bis medeni. sing medeni enek neh. Apa? Banci. Omong Banyumasan. Dijolono tembang. Ayo iki. Cara Banyumasan. Raden Harya waraku darah nyata lamun satria jadi pati Godek simbar jajak yen ngantike gereng pindah kuntu dasar satria prawira rama Siap Mbak Tuti. eling kula eling